Mongko aku iki omah-omah karo kowe to. Iki ra yo urung ana selapan. Yo saben dina Pak Amu wis senengane maido karo aku terus. Kaya aku iki ora krasan manggon ning omahku tak kandhani. Wong aku jaluk karo kowe yo Kakang. Sampai kudune sing sabar, ngadepi tumindake bapak sing kaya mangkono. Kabeh iki sing lakoni aku Kakang. Sabar apane? Nek jeneng wong sabar iki mesti ra ono watese to. Selapan dina wae durung jangkep. Aku iki kaya urip ning neraka tak kandhani. Ono benere piye? Dadi bojoku. Ning sampean iki ora tau ngayani aku kok, Kang. Lah yo ngene kok. Lho ngono cecok kowe iki sedhek. Bola-bali omonganmu yo kaya pamu bloko. Sampean kok nyalahke aku pajak-pajake karo Sing kebangetan iki ra yo kuwe to, Tisun. aku, Kang. Biyen kowe lagi seneng karo aku rak wis tak kandhani. Aku iki bocah lanang sing ora gawean. Lho kok nganti kowe seneng karo aku? Kowe kepengin tak rabi, kepengin omah-omah karo aku. Bareng kowe kelakon dadi bojoku. Kok ngundomono aku kaya dene wong tuamu. Kakak. Apa? Aku ora ngundomono karo sampeyan. Lah iku mang apa? Ah, Apa? menawa aku iki kandha karo sampean ngono kuwi sampean bisa ngrasake. Sampean kuwi bisa mikir saben dina kuwi butuh radio Kakak. Mangan kuwi yo kudune ana beras kok lagi kawujudan sego. Biyen cek ora ngono mungane. Tang, aku seneng karo kowe kok Kang wis ora nyambut gawe ora apa-apa. Ibarate aku mbok jak urip ning isor tretek aku yo manut. Ora mbok pakani aku yo ora krasa lesu saben awur karo kowe Kang. Lah cek ngono omonganmu. Yo nek aku duweni luput karo kowe aku njaluk pangapunten yo Kakak. Wah, gek rong dina nek nuntut kayaku. Oh, ora kaya ngono, Kakak. Aku iki gelem napa-apa nang kowe. Aku kuwi sebetulnya sampean iki wong ora duwe. Kok gawene ora nyambut gawe. Ning wong aku jaluk karo sampean. Sampean karo saiki iki wis beda, Kak. Dhisik sampean isih Joko ora duweni tanggung jawab. Saiki sampean iki wis duweni bojo, Kak. Saben dina pun jaluk mangan karo bapak lan sibuk tok, Kak. Biyen lagi seneng karo aku rumangsa suket ning ngarep omahku iki rumangsa ora gelem kukul perkara kowe ngengkeki aku terus. Bareng saiki nek ngundomono karo aku. Aku iki keronto-ronto atiku. Aku ngerti Kang, sepiro nelangsane atimu. Sumti. Aku ora wis kandha karo sampean. Wis dijarke wae mung sampean trimo meneng gawe. Mengko tak yo wis lilih dhewe to Kang. Ngono gawean aku tetep nyambut gawe. Aku ngerti kok Kang. Kowe ora ngerti dhewe to. Lanang sing tanggung jawab aku ngerti. Umpama aku ora seneng lawan kowe lahir batin. Tak kira aku ora bakal omah-omah karo kowe. Cukup kaya ngono Kakak. Iki mau wis kedaden aku lan kowe bisa makan. Aku percaya kelawan kowe. Yen to pancen kowe iki jodohku. Ora ketang wong tuamu kepengin misahke aku lawan kowe. Ndak kira ora bakal bisa. Bisa memang aku tresno karo kowe Kakak. Semono aku. Pembahasan tresnanku ora bisa pisah lawan kowe.
Mongko saben dina aku iki ya wis mikir kok. Atase aku wong lanang wis duweni bojo. Ning babar pisan aku durung tau mayani lawan bojo. Kalamun ono gawean aku ora bakal megah kambut gawe kok. Coba kok perkara mangan wae. Rasane perkara mangan sego semuan wae kok rembug karo bojo saben dina le. Yo ngene. Pancen keturuk do mangan. Simbok mau isih keke sego nek sore. Kok pangan bocah loro yo sing sore menawa juncalok bebek ketakan. Mbok bapakmu manggo luwane sama nggone sing penting kowe do mangan sik tak pekis sego sik ya. Ya mau bapakmu rano sik. Ngono ya, Bu. Karo ngenteni singgon. Ning aku percaya marang tuaku wedok. Nek karo aku iki gemati kok. Bebasan simbok ora mangan sego dingengehke aku supaya aku ora luwe. Simbok ki wis ngrasake sepiro dadine wong nelangsane wong mlarat kan. Ya segane banding kombe wong loro. Ngene ya, kita ya ora pantes pamane karo bojone mangan kok ditonggoni wong tuwa ki. Tak ning gringet kok gawean dhisik. Ya kok mesek mangan. Ya wis ra bapakmu kok. Entalane kok yo sego-sego tok tenan. Wis kan diterima waton sampean ki wetenge bisa wae. Ora apa-apa kok, Di. Waton aku iso mangan sepiring berdua karo kowe seneng tak kandhani. Ngono Kakang. Sego-sego tak lah. Dimarekne Kakang. Hop! Apa to Kakang mendem? Hop! Hub sapa to? Alah tonggo kono paling kan. Stop! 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 Mangsane. Sampeyan to, Pak. Kowe kok. Madang, Pak. Madang rumangsamu. Pak. Durung maem, Pak. Sapa? Modal lah. Aja ngono, Lagi. Pak. Aku mantumu kok, Pak. Nek ku nyambut gawe sirah tak gawe sikil tak gawe sirah. Oh. Bayaran sithik tak klumpukke bareng oke tak nggo tuku beras. Beras dadi sego. Loh, lah bareng dadi sego kok arep mbok pangan. Lho iki rumangsamu piye iki? Pak. Monggo iku rak yo sego sore to, Pak. Sego sore, sego esuk ning nek mbok pangan aku ra lila. Sebabe jeneng wong pengen mangan kuwi rak kudu nyambut gawe to kok. Lah nek kowe iki pengen mangan kudune rak nyambut gawe. Lah kowe iki ora kok. Esuk tengok-tengok, awan tengok-tengok, sore tengok-tengok. Lho, lah rumangsamu nek wong tengok-tengok iki iso entuk sego ngono apa? Apa meneh kowe? Mongko aku tau krungu jarene wong tuwa-tuwa kae, Pak. Apa? Kepengin ndang duwe mantu jare kon gawekno putu. Heeh. Aku tak gawe putu mangan melu sampeyan. Rumangsamu enak-enak sego iki nek mbok pangan dadi putu sing ora ikhlas. Sego iki ngono ora tak ngene kowe yo. Napa? Ora kok, Pak. Mangsamu ngene lho, Nduk. Tresna karo bojo ki ora apa-apa. Aku seneng nek anakku tresna karo bojone. Ning yo delok-delok ora kok bojo kaya ngene iki terus mbok tresnani rumangsamu
Jajine 1.000 rupiah. Upo siji. Pak, sampean ilingo. Sampean sone bongko nang gowo Eh, sego. rumah samu bapak kok bangkak-bangkakne. Keterusan Pak boten. Nesan. Ngene iki mesti olahe simbokmu kowe. Iki mesti polahe simbokmu ngene iki. Kan malah bapak ki nyalahke karo Kowe wani karo aku. Mantu ngene karo aku. Kowe nek ora ulang-ulangane simbok. Ana apa nek ulang-ulang aku? Ora apa. Ana apa nek molahku? Ora apa. Lho perkara sego dipangan mantu. Aku tulungi, Mbok. Kowe iki lho panen Aku tulungi. Setok. Kowe iki manusa wong apa ora? Lha iki nek manusa urip iki jenenge kaya ngono. Lah perkara sego dipangan mantu. Sampeyan duwe mantu. Mangsamu ibu totalan. Totalan apane? Apa? Mbokmu Apa? dadi wong aja ngono kuwi. Aja ngono kowe piye? Ya ngene iki entek-entekane nek kowe iki seneng muja mantu. Mantu ra nyambut gawe mbok eman-eman mergo pengen kowe digawekne putu. Lho, lah nek kowe iki kepengin putu, ora susah dadak ngenteni mantu sing dapurane koyo ngene iki. Terus karepe piye? Lah. Karepe piye? Perkarane mengko Sunti tak dekek ning prapatan tenguk-tenguk Piye? Apa? Tak dekek ning prapatan prapatan. mbok dol sawet diblak dhewe ya lho. Ya ora Ya kelakuan kaya ngono kuwi. Lho jeneng mantu anakku kok aku wong tuane, pakne aku nek duwe nek isa ya tak wene iki anak. Diwene sapa nang diwene anak. Lho sampean iki kebangetan lho pakne. Musa kok kaya kowe rada bongkong ngenteni apa? Kowe kok nemen-nemen mbek mantumu. Lho kok nemen-nemen piye? Jangan. Piye neh? Kowe ada gantah karo mantumu. Gantak iki apa? Terus iki duwe ati. Ya duwe kok ora diate rumangsa. Kowe Heeh. seneng karo mantumu. Lah iya, lah kok ora piye? Arep apa? Arep apa kowe? Petung ya petung. Aku ya padha ae rumangsa ora wani kok piye? Lah tembakku ya wis bilang diaplok wis ora iso apa-apa. Hop! Wis. Bocah tek ngene. Mangan. Mana, Mbok? Mangan. Hop! Kowe ndugu simbokmu apa ndugu bapakmu? Sing kok. Lah mangan jangkel. Suntiku. Ki. Kaya gegek. Rumangsamu, aku kok iso. Anakku kok celuk-celuk anakmu ki terusan apa? Perkara aku ora trimo. Aku kene kepala rumah tangga ya. Aku presiden rumah tangga. Kowe. Lho, lah kok ning kene mung disepelekne karo mengkono mengkenek mengkono kuwi. Lah kowe presiden rumah tangga Pak Ne. Ya. Aku kene bojone presiden rumah tangga. Jenenge ya padha ae sampean duwe pangkat, aku ya duwe pangkat. Ora mung kowe tok. Kowe wani karo aku. Lah ngopo kok? Ya wis, aku ora wani karo kowe. Lah ya jebule ya kok kaya ngono wae kok tantang tenanan. Iki aku ditegas. Ha. Kowe nek ora gelem nyambut gawe. Ya, rungokne. Sunti. Wiwit dina iki kowe minggat. Aku lunga saka omahku melu karo aku. Padha karepe bandal gawe wong tuamu. Ora maido pancen kowe seneng karo aku. Nek ora dudu kandhane wong tuamu. Ora bakal langgeng nganggon omah karo aku. Umpama tak tutup te omah
karo kowe. Padha karo goleke perkara wong tuamu lanang karo aku. Kula kanthi yen pancen kowe jojo ora ketang aku adoh karo kowe. Ning atiku rumangsa cedhak karo kowe. Jare aku ora tegel ninggal suwi karo sampeyan. Wis Aku ning omah sampeyan ora bakal tentrem omah-omah karo kowe percaya lawan aku. Aku ninggal kowe ora teges aku ora seneng karo kowe. Aku ninggal kowe karono kapeksa kapindahin kahanan. Aku timbang tidak siap lawan wong tuamu. Kedung aku pisah karo kowe sawetara. Kowe iki sedo lunga tenan. Aku tak koyo. Wah, saiki nek mangan kula. Iki piye tak ngene aku mau kan belas. Nek. Sesek mangaku desingkan kula Simbok. Aku ora butuh sangu dhuwit lho, Mbok. Mbok. Ya saya. Nek sampean ora duwe dhuwit sangu liyane dhuwit ra yo ono to, Mbok. Aku iki lho Les, gegere iki kalau nyenak aja. Mulai dari dikaki jarene iki sesek kanggo. Malah aku sithik kanggo beneran. Kok go jajan sithik-sithik ya karo tunggal. Tidak kena nggo marang 15 dino lho, Mbok. Iki lho Pak, banget temen kene lah. Mang sapa aku ora roh. Lah kok malah iki makan di karo masak. Isor bantal bojoku. Ora ketang simbok ora iso nyangoni dhuwit lawan aku. Aku mung njaluk sangu dongane simbok aku tak sawetara golek gawean. Gawe akeh pengen bojomu. Tuku truk le. Nek wis tuku truk sopir dhewe kok tak golek mbak Mas. Ngono yo, Mbok. Ana truk liwat aku ngalih. Weh, dalu kok. Sawetara kisah lawan aku. Kalau cipi sacipi iki. Karo simbok. Pak, Apa? ora ketang kepiye aku dadi mantune sampean. Yo. Sampean tau tak tukono kathok. Eh, Sarete aku mbok tundung saka omah kathok gawa kathok sing nek nukono coplok tak gawane luwih. kathok iki. Aja yo, Mek. Ora iso. Minangka ujur. Sampeyan wis tegel karo aku tegel karo sampeyan. Aja. Iki aku ora gerak kepenak. Ora wong cepet. Wis karo pisah lawan aku. Sing hati-hati nang omah Surti. Kok aku njaluk pamit kok. Iki nangisi sapa? Ora sambok tangisi. Wis to, perkara kok bojomu lunga. Tak goleke ganti. Dul tenan kowe. Anak-anake bojomu sapa? Dul. Nek malah kere munggah Mbak ngono duit akeh kae. Iki nek aku ora golek akal, ora golek cara. Cilaka nang omah kene. Pak nenten ana aku sing bakal nyakan kowe.
Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Lho. Kowe. Kula ndara. Ndara juragan. Ngapunten ndara. Arep nyarutake. Mboten. Kowe iki wis tak perkarakno. Nah, kon ngoten ah. Rega utangmu kuwi dhisik sak yuta dadi 7M. Sak yuta dadi 7M. Mongko lagi 5. Lho anakane niku pinten? Lho. Anakane 100 dadi 1.200.000. Yo. Lah kok kowe rene? Kula mriki niki. Namung ajeng petung. Oh, kowe peto. Nggih. Kowe njaluk jlentre utang 1 juta kok dadi 7M. Mboten. Nek perkara niku kula manut karo peraturane jenengan. Ning sing ajeng kula petung niku rak ngeten. Pripun nek utang kula niki dihanguskan? Lho, Dihanguskan. ora iso. Lho. Nek utangmu lunas iso. Nggih. Nang nganggo syarat Syaraté napa? kowe tak kom. Nggih, mumpun aturi julakan. Lah bisane ya. Ngeten. Kula njaluk upama utang kula niku dilangke niku ora kok cuma-cuma. Piye? Utang kula jenengan ilangne ana ijole. Terus bondo donyamu cukup. Mboten cukup. Lah kok mbok ijoli? Lho, ijole niku sapa ngerti nek jenengan cocok. Oh. Weh, Wih. sapa kuwi? Niki jenenge Sunti. Sunti. nggih Apa cawetan kono? sanes. Sunti niki anak kula dhewe. Anakmu Nggih, Ndara. tenan. Tenan. Perawan ting-ting kinyis-kinyis. Perawan. Ting-ting kinyis-kinyis. Terus iku mbok ijolno utangmu. Nggih. Nah, Niki kula pasrahke jenengan pun sak karep-karep sampean ajeng dinapakne monggo. Waton utang kula lunas. lunas. Ora apa-apa. Niki nek Duit omah akeh. Nah, Yo. Purun. Manuk gelem. nggih. Nek purun utang niki lunas. Lunas. Nah, kula ya oleh bonus. Iya. Cocok boten cocok? Tenang ya, Nam. Nggih. Iki 8M. 8M. Hitung sijine sak M kuwi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8M. Niki 800 lho. Rek kowe wong cilik iki ngarani 800. Nek aku kaya wong sing sugih. Tegese 8M niku 8M pripun? 8 matematika. Nggih, mboten apa. Ora apa-apa ya. Ngeten. Carane piye? Carane piye? Kan jenengan selak kudu-kudu ya. Manut kula. Mengke dalu jam 12 bengi Jam 12 bengi. sampean teko teng omah kula. Ya. Titikane nek empun lampu kula pateni kabeh Kabeh sampai nyedak teng ngarep lawang. mlebu nyang lawan. Nggih. Nek empun ngoten jenengan kudu ngangge tandha. Tandane piye? Sampean kudu gawe tandha ngomong tir. Tim. Nggih, Terus tir. Lah, nek mboten enten wangsulan jenengan kudu balik. balik. Ning nek enten wangsulan tur sampean mlebu lawang ora dikancing, lampu peteng mlebu beleng Sunti dhewean. pun tembeku dhewean sampean kapak-kapake monggo kersa. Ning pun lali Nggih. jam 12 bengi. 12 bengi. Ngenteni lampu mati, sampean kudu ngangge tengara. Tir. Nek enten jawaban tur sampean mlebu. Mlebu. Pun kula pasrahke. Ya wis, Niki kula beton lho. gawa. Nggih. Lek kurang njupuk sak gelas. Halah nggih matur suwun. Matur suwun. Ya. Tenan jam 12. Wong sugih kaya aku iki. Selawase ora tau cedhak karo wong wedok. Sunti rupane teh ayu. Jam 12 aku teko nyang kono. Aku kudu menipir.
wasulane Sundi tur ning kono. Siap jamu. Ora ning omah. Aku tak ndelok golek sego wadang. Segone jeh lho. Sundi. Dalam, Pak. Kabar gembira. Sedelongkas kita menjadi miliarder. Oh, Aku kok ora mudeng karo temen. Heh. Iki lho Pak kok awake dhewe. kowe sok dadi wong sugih menik-menik. Bapak iki dadi wong sugih menok-menok. Pak ora usah sugih, kok urip ngene iki wis aku seneng kok, Ora Pak. iki ngene. Aku mentas ketemu karo juragan sugih. Juragan sugih. Heeh. Arjo. Arjo Bondo. Jogondo. Wis seneng karo kowe. Aku mau ki wis diporstoti wis digepeni 8.000. Kok sampean kira kondo nek aku iki wis duweni bojo? Wis tak omongne nek kowe juk prawan menik-menik. Bapakmu yo ngono. Sing penting duit, sing penting duit. Lah sampean duit. Lah sing rekoso nek nggih aku to, Pak. Kowe bakune kudu manut bapak. Nek kowe tetep mikir bojomu kowe ora manut bapak. Lho. Ngerti? Jo to, Pak. Mosok sampean retego karo anake. Mlebu media sosial ya lah. Syaraté ben dadi sugih. Mengko jam 12 lampu kudu mbok pateni. Jam 12. Jam 12 bengi lampu kudu mbok pateni. Nah, terus Nek ana suarane wong muni tir, kowe kudu jawab tur. Nek ora mbok jawab tur, jo ngono Nah. Pak meden-medeni aku manut. kuwi lho. Nek wis kowe ditur karo juragan, Kok ditur? kowe dadi wong sugih, aku dadi wong penak. Manut. Jam 12 Jam bengi. 12 bengi. Macem-macem. Ana wong lanang sing mlebu mrene. Pokok lampu pateni sik. Engko nek ana suara tir kowe muni tur. Nek ora manut, Nggih, nggih. ora usah ngrasani. Boten lho kok pedemen aku ngrasani. Kakak, kene Kang. Aman wis sego tak entekno rong Wis, waktu. Kang. Wong kadang nek yo lah. Lho sampean iki awake yo ngene lho. Mangan rong waktu kok ora lemu-lemu lho Kang Ya napa sampean. kok nek guyang-guyu kaya seneng ae. Ora kok ya aku seneng mergo aku bisa ketemu karo sampean Kang. Ngono. Aku tak kondo karo sampean kene. lho. Kondo apa sih? Gawe adik. Tak cerita. Wis to nek perkara gawe adik gampang. Iki aku tak kondo karo sampean. Sampean iki teko kene sampean lunga to. Ya sampean lunga ki lho bapak tekan kene Kang. Teko arep lapo? Iki kondo karo aku. Kondo piye? Yen to mengko jam 12 ya to lampune kon mateni engko bakal ana wong lanang sing mara rene. Ah. Kok aneh-aneh ae. Tenan kok Kang. Wong lanang iki lho sapa? Lah aku dhewe ku ora ngerti karepe bapakku ya. Karepe wong tuamu. Iya. Ana wong lanang rene lampu jam Lampune kon 12. mateni aku kon turu ning kene Kang. Wah. Nah, engko nek bocah lanang kuwi engko nek ngomong tir ngono to, aku dikon ngomong tur ngono Kang. Mateni wong. Iki nek ngono cetha kowe arep ditur iki kowe. Lah, Lakone wong tuamu lanang iki kaya ngono.
Lah mula aku kondo karo sampean ki apike piye, Kang? Tukokno obat tikus tak racune sik bapak. Aku iki sida ditur ta ora iki? Aja timbangane ditur ora tak tur dhewe. Lah terus piye saiki, Kang? Gampang. Piye, Kang? Sing turu kene aja kowe tak aku ae. Sampeyan Lampu paten iki kabeh aku tak sing turu kene. Ditur-tur lah nek aku. ngono, Kang? Tenan kuwi lho, Kang. geten aku. Wong tuwa kok diakal-akal sing ora kuwi. Sik tak jikono kemul sik. Bolano kemul tak aku sing turu kene ditur lah nek aku. Asakno kowe. Jeblokan yo lah. Turun jerono lho, Kang. Aku kemuli tak turu Yo kene. tak beli kono ndang turuan sampean turono. Kok angel meneh dijarike. Ini kan. Loh, ki piye to Kang kemul iki lho sikilmu sak ketak kuwi. Jare kok mau cekak le, Dik. Nah, tak kirete semisar. Ini, Dik. Kang, Apa? wis ngupel kabeh ta urung? Lha kok sampean ditur nek terus meteng piye? Aku iki wong lanang ora iso meteng. Iya, nek wong lanang ki Kanggo pil kabeh barang rumangsamu. Wis. Ndang. Tak turu aja omong. Nah, ning sampean kudu hati-hati yo, Kang. Ampune pateni yo. Yo, kok tak patenane wis ndang turu. Aja lali lho Kang pil kabine kok diombe lho ya. Ojo kuwatir. Lah iya. Kandang turu. Nek gimana wis pil kabine wis gawa to ora? Ora sanggup pil kabeh. Ora usah. Turu kuwi kapan kok omong ae. Yo wis, sampune tak pateni saya, Kang. Pateni kabeh aja ono sing iso. Mati. Wis Kang, wis peteng, Kang. Wis, Ning sampean sing hati-hati lho, Kang ya. kok nek kliwat piye kok petenge ngene, Dik. Wis ra apa-apa. Tenan lho Kang, kok piye jek mau kok nek ana suara tir. Aku tur. Tir, Tur. tir. Tur. Ya, wis hafal. Ya wis. Tak tinggal ya Kang ya. Oke. Tur. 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 Suarane kok aku cah. Tur. Kowe siap, Dik Sunti. Aku wis bar jamu, Dik. Kowe wis jamu, Dik. Tur. Melak. Aduh, Dik. Aku lagi kecedak karo wedok tek isih prawan, Dik. Sikile piye, Dik? Aduh, iya, genti-gentet, Dik. Kowe tek katokan lah, Dik. Kok katokan barang lha apa? Aduh, Dik, malah sikile, Dik. Waduh, kowe kena telek, Dik. Asem aneh. Malah bocah Dik aluse ngene. Loh, arep apa, Dik? Loh. Oh, iya. Kowe ngajak jengkeng, Dik. Jengkeng ta? Mega. Iya, Dik. Sabar ya, Dik. Sabar ya, Dik. Iki tak tetek, Dik, sabuk, Dik. Ngajak jengkeng cah iki cah. Dik. Iya. Megol. Iya. Dik, kok angel, Dik? Ora usah jengkeng ya, Dik ya. Batang, Dik. Batang.
Waduh. Iki mau cemburu ta apa? Lah tadi. Mateni wong ki sudi. Ame nyekake nyawaku kowe. Piye Kang rasane ditur piye? Tur apane? Padha karo diambung wedhus werok. Tadi wong kok. Mangan apa? Wah, gila aku. Ora aku ndungune ning nguri kok titur. Lho kowe iki nang ditur ning pira? Tur ning pira? Ame ditur aku ndang jenggelek. Kene kok Ora jenggelek yo bayar. ora ngono. Ojo rayune mau kok sampeyan kan umpama aku ngene tak kandhani malah kuwaget. Piye, Mbok? Aku mah nek nang nguri kono. Eh. Aku kok ketoke kaya uang, kaya cucu bareng kowe mlayu tiba gedebuk ketulan tanggung. Lah, kene kok Iku mau tuwa. Lah gak sore malah sing metu badak. aku lho lek bojo-bojone sing duwe bojo ya awak aku dadi bojone ngono piye? Sampeyan sampe dadi bojone. Dadi bojone ndek bojo kok lho la ilaha illallah. Allah, mlepuk sampean. Kok piye? Wong aku dadi bojone ngantek iki wis diputu gedhe lho. Ngantek ora. Lah iya, ayo ora doyan ngono apa piye to, Bos? Sampeyan iki. Jane iki mengakani sapa? Tur. Lah kok jemunuk. Lho wis dipir lho. Dadi nek mengakon, Pak. Kula pun ditur. Wis, Pun. nek ngono relakan mengkenekmu. Loro kok ora rupane tok sampean iki. Lah kok Kelakuane kok yo melok elek. kaget aku. Ora ngono, Pak. Apa? Jane kanten-kantene menungso apa ora? Iki demet apa piye? Ya rumang sama ku apa? Lah kok ngandi-ndi rek sing ngono iki lho lem gedeng mantu kok kebanten men iki lho. Kuwi jenenge saka jibeke ati. Kowe iki ora ngrasakne aku. Rasakno piye? Presiden rumah tangga Heeh. keblebet utang kaya aku ki. Lah ya ora kaya ngono apa? Ora kaya ngono piye? Kok dadekno begengek lho. Kok sok kowe iki kok ngrasake? Sampeyan iki arep nyekakno nyawaku napa pripun? Lah yo ngene saiki ngene wis. Itu nganti gembroblos ra kelar obah perkara ditindhe wong sakmene gedhe. Kowe diapake? Arep ditur ngono kok. Mateni wah. Iki guyu ae anggere roh. Ora saiki ngene wis. Aku wis oleh panjer pancen. Kena nyicil utang ning ngene. Ya, Pak. Kabeh tak tindake mergo pancen aku kepepet. Nah, nek pancen aku mbok salahke mbok luputke, monggo. Ning kabeh wis kebacu. Saiki ngene yo. Yen pancen kowe seneng karo anakku, ya ora perlu kowe balekne utangku, ora perlu. Ning kowe tanggung jawab apa sak wutuhe. Perkarane mung kuwi, nek kowe gelem nyambut gawe, kowe tanggung jawab karo anakku. Lho, aku iki lho, kowe iki njaluk tak sunggi. Rumangsam. Musuh sampean tasih kuat to, Pak? Ya ora. Sing kebangetan iku rak yo sampeyan to, Piye? Pak. Kurang sabar. Aku omah-omah karo Sunti rak yo lagi wae 8 dino. Kok wis dituntut kok nyambut gawe. Nek pancen wayahe nyambut gawe aku rak yo nyambut gawe dhewe to, Pak. Ya wis. Pakne sabar. Yo, tak sabar-sabari wong pancen yo ketoprak anyar. Lah iya kok Ora yo. suwe-suwe lak laris dhewe. Aja kuwatir. Angger gelem sabar. Lho, watone pokoke laris aja lali karo sing ngono-ngono kae. Aja kuwatir aku ora bakal lali. Ana sithik yo didum sithik. Ono akeh. Ana akeh yo tak dum sithik. Lah terus berarti kowe tiba sapa? Dan tak dum sithik terus aku piye nek rak Ya wis kabeh padha tirakat, padha budidaya. Wong kabeh kanggo kabeh. Teges iki ora mung kanggo aku lan kowe, kanggo wong sak omah kabeh. Nggih, Pak. Aku yo tak donga, aku yo tak budidaya semono ugi kowe nyi. Ya, Melu Pak. donga, melu nyengkuyung lan kowe yo. Nek pancen kowe seneng anakku, kowe tak tundung golekno gawean. Wis aja kuwatir bojomu tak jagone. yen pancen kaya ngono sawetara aku tak lunga nang kutho. Ya, Bapak. ya. Aku wis sadar, aku wis insaf. Wis sakjane nek wis sabar ate. Nek wis nglirani yo tak nyambut gawe karo anakmu sak apa Ya anane. wis yo, aku yo tak nyambut